Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin, wabihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din. As-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para saderek, para juri, ingkang kula hormati, puji syukur kagem kamulyaning Pangeran Jagat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mesti komunikasi lewat tembung lan tumindak kanggo ngalap berkah lan hadiah sing mesti diwenehaken. Kita tansah ngadonga marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula lan sampean kabeh diparingi syafaat ing dina kiamat. Amin ya rabbal alamin. Para saderek, para juri, ingkang kula hormati, ing kesempatan sing nyenengaken iki, aku bakal gawaaken ceramah babagan pandemi COVID-19 minangka tes. Ing jaman kuna, penyakit asring diidentifikasi karo gangguan jin utawa setan, lan uga sering dianggap kutukan saking Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala tumrap wong. Apa maneh yen penyakit kasebut nular? Amergo deweke bisa diusir saking komunitas. Lan ing komunitas kasebut, deweke pasti bisa diarani pembuangan. Lan apa wae sing ana gandengane karo wong tersebut, maka kudu diisolasi karo wong ingkang sehat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujar sahih hadis ing diriwayataken saking Bukhari lan Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "At-ta'unu ayatur rijb zibtalallahu azza wa jalla bihi nasan min ibadihi fa idza sami'tum bih fala tadkhulu alaih wa idza waqa'a bi ardi wa antum biha fala tafirru min." Ingkang artine, Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Ta'un utawa penyakit nular yaiku peringatan saking Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala kanggo nyoba hamba-hambane ing antarané menungsa. Dadi yen sampean kerungu bahwasane wonten penyakit ing satanah, maka sampean aja mlebu ing tanah kasebut. Lan yen penyakit mau pagebelung ing tanah ing sampean papane, maka sampean aja metu saka kono." Hadis riwayat Bukhari lan Muslim saking Osama bin Zaid. Para saderek, para juri, ingkang kula hormati, asumsi kaya iki bisa nggawe kabeh wong sing kenang penyakit kasebut ing negara-negara tanpa bisa nindakaken apa-apa. Nalika yang jagat niki ngumumaken perang lawan corona, yaiku salah saja sawijining virus kang asale saking Wuhan, Cina. Epidemi iki sering uga disebut kanti jeneng COVID-19. COVID-19 nyerang ing akeh negara lan nyebabaken ewanan wong tiwas. Organisasi Kesehatan Dunia ngumumaken bahwasane COVID-19 niki minangka pandemi. Penyebaran COVID-19 gawe dunia kuatir, kalebu ing Indonesia. Ing kahanan kaya mengkenen, kabeh wong dikengken nganggo piranti, nggo nglindungi awake dewek saking virus niki, sajarone nindakaken ibadah wajib kayata sholat limang waktu. Sikap kanggo ngatasi virus corona, perspektif miturut Islam, sampun dipandu dening Al-Qur'an ing salah sawijining yaiku, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwal wal anfusi wath-thamarat wa basyiris sabirin." Ingkang artine, lan kita mesti bakal nyoba ing sampean kelawan rasa wedi, keluwen, kekurangan banda, jiwa lan woh. Lan ngupai kabar sing apik marang wong ingkang sabar. Quran Surat Al-Baqarah ayat 155. Para saderek, para juri,
ingkang kula hormati. Ing konteks saiki, virus corona minangka salah sawijining cobaan. Kabeh wong ngerasa wedi lan kuatir kelawan nyebaraken virus iki. Mula, sikap sing bisa dijupuk yaiku percaya bahwasane virus niki minangka titahing saking Allah Subhanahu wa taala sing manut lan manut marang perintahe Allah. Kanti mengkonon, ana sing maha kuasa sing bisa bolak-balik akan kabeh kedadian ing jagat niki. Sikap sabanjure yaiku pada karo apa sing wis disaranaken dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para saderek, para juri ingkang kula hormati. Cara paling apik kanggo ngrampungaken macam-macam musibah yaiku sabar. Wong ingkang sabar pasti bakal bisa mendapatkan ganjaran ingkang gede lancara sing gampang saking Allah Subhanahu wa taala. Sekedik mawon ceramah sing bisa kula sampaikan, muga-muga kula lan sampean kabeh bisa ngalap manfaat saking ceramah niki lan bisa migunani tumrap wong kabeh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.